kayak bubur kayak anak wong ini wong ini makan ini mak biar assalamualaikum salam Mbah aku putih Mbah Pangeran Prabu lho Mbah tinggal merem ini ira nurut belar laras seret ilang meneng dino jan apa klontre wong wayahe jam 5 lho Pan kok golek pring ya sasak kae lho ira kuwi karepe dadi omong Idriono ayo ir balik suruh ayo ir balik dino kemis ngene iki lho kemis ngene iki ini wis masuk semua suruh malam semua nah iya malam semua aku mau beres jam 7 jam balik tetap ambil jangan ya tambah beres itu tambah coba cantan-cantan tak balik asli tak ada lek Mbak untuk beda juga kita enggak anak habis kita rinding aja kan dan tengah agak mau jangan naik Pak Bite Jawa kuwi iya nah enggak beres beran iya jam 3 ala ber jam 3 muncul papat me anakku wah iwakan aku dhewe kok tak balik aku jemput dene to Mbak bapak enggak turut kene Mbak dene yo apa jamane kok ngono wong kopi ya kadang ana wong golek kopi ning alat ya enak nek gede wae ngolah jam mambu jam sore Pak Bite teng wulu Mbak ngambut jarak ngene iki aku ngono ketemu gagrek mambu jam mewah iki pejik kerek ngono mas repet ngono printing ban lha iki wis meneng ya tak ajak ndak aja tak landang lho mangga kapan ya iki man ya Allah udah kok wis awan balik kuwi tok kotoran bisa ini jam 2 wis balik kok ngono ini wis papat ngerak setak mari tak geret angge apa pring ini pedak pedus arep ngajak kerak pring apa oh iya nanti lah sana boleh kedoletan ndi to Idulan Iman di Lebak Karti Idul corona wah karena enak pengen ori tre anak rong heeh kan telu dipadani sing karena dipadani gere tan boleh sing tan tak kebawah ya lho ngono kilo aku barang ya aduh men sini kidul anak aku gak lha pring kene kali wakak kene bablas ora bablas adik ngindari bablas salahke nasang-nasang nang kono iki ala-ala sing api kali bablas kula iki ponten iso munyer to ono iki kabunge iki bablas kali kuwi kakakku saiki lho gane nuru kambil ning kono ngindani ala-ala ndul pengen bablas dini dini ana aku jam pira ngkali enek padha kali mulon isi tak ndani bablas ndul pengen lho ya ngene golek ya golek ana ndang balik Kira ndang olah balik cuma terus merah. Aku ning ngono kira olah apa golek tau olah kambil kurang mikul ya. Sak gawane pring Pak lah apa Pak Likur Pak Likur. Lu pring apa tak ngerti kula 4 tahu. Anggrek Mbah aku njaluk bumbune to Mbah itu kurang iki ya. Ngono kali golek syarat-syarat. Sama Pak Likur ambil. Nuri rolas kelem si Ipan jane ora mak pengur kae bare enggak tak golek nek kepepet tak golek ora uga ngene ade mek temu njaluk ngali ngkan ngene iki ngkon tadi iki telu ngkon tadi lah Gunadi ngetop iwak gegering ning ngaduri to ngene iwak udah digogi kek Gunadi tak kurang ndak tahu golek iwak kan Gunadi mesti juga to Tina awake ngocak marga iki Pak Bekel. Leren, langsung leren. Kecil-kecil bae. Pak Punaci iki tau to ngetap iwak ngene ngarep. Dan Bekel gede ndase. Arep jare leren ora sah anunya apa. Foto tenan kok delok milone. Bae, awake gambar iwak. Buri didelok ya gambar iwak. Leren. Anu kalau sudah ya kleru. Anu subuh yang geran subuh. Subuh ni kleru. Oleh setengah kintal oleh. Ini sisi njalo wis sing kae ora panen ngono ya. iya Mbak Sandia dikurung, anake Mbak Sandia dikurungi ning Gunung Ketek. Gedung Ketek kono lho. Ning Siwalan nek kulon kae. Ning kono kae to, jolong ngono. Dadi nek Mbak Santi iki ning jero jero Solong, jero Sodok.
Wong nipatne kok iso kena ya sak dolo-dolone ya. Ngono ki puasane bener ya matane. Kuwi mamang arek ya subuh ngono kuwi. Justru ngono kuwi lek gelem subuh kok ada yang njaluk sak oleh kok lek lawang ngalih yo wis aman. Buat yang kalian ngomongnya olah lawang yo ngalih. Apa marah mulai yo apa enggak marah enggak. Boleh sak oleh cukup dulu sapa wis lakukan cukup yo wis aku. Dal-dal betul minyak atau kuning di mana dulu ya. Mau pas entah terus aku enggak minum. Gara-gara ya ketiri-tiri. Lah iya. Tenan kuwi. Dia baru-baru beli iwak, raja beli. Alah melongo. Ndak ada iwak. Coba Indah